Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Mafiratus Solihah, NIM 22010111113. Di sini saya akan membacakan dan menjelaskan kitab Ta'limul Muta'alim bab 6 sampai bab 8. Yaitu bab yang ke-6 yaitu faslun fi bidayatis sabaqi wa qadrihi wa tartibihi, atau bab tentang mulai mengaji, ukuran serta urutannya. Baik, langsung saja saya akan membacakan di bab ke-6 yaitu faslun fi bidayatis sabaqi wa qadrihi wa tartibihi. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki iku fasal fi bidayatis sabaqi ing dalam nerangake kawitane ngaji, wa qadrihi lan ukurane ngaji, wa tartibihi lan urutane ngaji. Kana ustaduna ana sapa guru ingsun Syekhul Islami Burhanuddin, Syekh Islam Burhanuddin, sapa iku yuqifu ngendek sapa Syekh fi bidayati sabaqi ing dalam kawitane ngaji ala yaumil arba'i ing atase dina Rebo. Wa kana lan ana sapa ustaduna iku yurwi nyeritakake sapa ustaduna bidzalika ing dalam mengkono-mengkono bidaya hadisan ing hadis fayastadillu mangko kawe dalil sapa ustaduna bihi kelawan hadis wa yaqulu lan dawu sapa ustaduna qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma utawi ma ora ana min syai'in utawi suwiji-wiji iku budia kang den kawiti fi yaumil arba'i ing dalam dina Rebo illa wa qad tamma angin hali teman-teman sempurna apa syek wa hakadalan kaya iki kana ana apa kelakuan yaf'alu iku ngelakoni Abu Hanifah wa kana lan ana sapa Abu Hanifah iku yuru nyeritakake sapa Abu Hanifah hadal haditha ing iki hadis an ustadihi saking gurune Abu Hanifah asy-syaikhu guru al-imami kang dadi imam al-ajali kang agung Qawamuddin Ahmad bin Abdurrasyid wa sami'tu lan ngrungu sapa ingsun mimman saking uwong asika kang kumandel ingsun bihi kelawan eman anna syaikha ing setuhune guru Abu Yusuf al-Hamdani kana iku ana sapa Abu Yusuf iku yuqifu nangguake sapa Abu Yusuf kula amalin ing saben-saben amal min a'malil khairi bayane saking amal bagus wala yaumil arba'i ing atase dina Rebo. Nah, jadi dari yang saya baca tadi bahwa guru kami yaitu Syekh Burhanuddin biasa memulai mengaji pada hari Rabu. Nah, kenapa? Karena ada pada hadis Nabi yang artinya tidak ada sesuatu yang dimulai pada hari Rabu kecuali akan menjadi sempurna. Nah, kemudian Abu Hanifah meriwayatkan hadis ini dari gurunya yaitu Imam Ahmad bin Abdurrasyid. Kemudian Abu Hanifah membiasakan melakukan hal ini yaitu memulai mengaji pada hari Rabu. Nah, kemudian Abu Hanifah pernah mendengar orang yang terpercaya berkata bahwa Syekh Abu Yusuf al-Hamdani bisa memulai pekerjaan yang baik pada hari Rabu. Wahada utawi iki ngendek dina Rebo di anna yaumal arba'i iku tetep karena setuhune dina Rebo yaumu khaliq iku yaumu khaliq dina kang den dadekake fihi ing dalem dina apa an-nur wa huwa lan utawi dina Rebo iku yaumu nasin dina nahas fi hakil kufari ing dalem hake pira-pira kafir fayakunu mangko ana apa dina Rebo iku mubarakan dan berkahi lil mukminina maring wong mukmin wa amma qadaru sabaqi lan anapun utawi kira-kira ni ngaji fil ibtidai ing dalem ngawiti sinau fakana mangko iku ana sapa Abu Hanifah yahki nyeritakake sapa Abu Hanifah ani Syekhil Qadi saking Syekh Qadi sapa imami
sapa Imam Umar bin Abi Bakar, Imam Umar bin Abu Bakar Az-Zarnuji anahu satuhune Syekh anahu satuhune iku dawuh anahu satuhune Syekh qala iku dawuh sapa Syekh Kala masyayikhuna dawuh sapa pira-pira guru ingsun yang bagi sayukja ayakuna apa yen ta ana apa qadaru sabaqi kira-kirane wulangane ngaji lil mubtadi'i kedue wong kang kawiti ngaji qadrama iku kira-kirane barang yumkinu kang kongang dabatuhu apa melanggeri ma bil i'adati kelawan bulan baleni marata ini ambalan kapindo wa yazidu lan nambahi sapa mubtadi kula yamin ing saben dinane kalimatan sak kalimat hatta sehingga setuhune kelakuan wa intalalan senajan dawa wa kasura lan akeh wulangane yumkinu kongang dabatuhu melanggeri bil i'adati kelawan balan-balani marataini rong ambalan wa yazidu lan nambahi sapa mubtadi birifqi kelawan alon wa tadrijilan saka setitik fa amma idza tala mangko anapan tatkalane dawa as-sabaqu wulangane ngaji fil ibtidai ing dalem kawitan wahtajalan hajat sapa al muta'allimu wong kang ngaji ila i'adati sabaqi marang balan-balani wulangane ngaji asyarata marrataini kaping 10 ambalan fahuwa mangko utawi muta'allim fil intihai ing dalem pungkasane fil intihai aydan ing dalam pungkasane kelawan maneh iku yakunu ana sapa muta'allim kadzalika kaya mengkono-mengkono hajat hajat kaping 10 annahu karana setuhune muta'allim iku biasaake sapa muta'allim dalika ing mengkono-mengkono i'adah walayat rukulan ora ninggalake sapa muta'allim tilkal adati ing mengkono biasaake illa bijuhdin kathirin angin sebab perkasa akeh. Nah, jadi kebiasaan ini itu baik dan benar karena pada hari Rabu adalah hari di mana cahaya itu diciptakan. Nah, hari Rabu itu adalah hari yang naas bagi orang kafir. Tetapi hari Rabu merupakan hari yang penuh berkah bagi orang mukmin. Adapun ukuran dalam belajar bagi orang baru memulai mengaji, menurut cerita Abu Hanifah dari Syekh Umar bin Abu Bakar bahwa beliau berkata, seharusnya seorang santri menghafal kitab yang dibaca lalu memahami isinya. Kalau sudah paham, baru menambah sedikit demi sedikit. Setiap kitab minimal dibaca 2 kali, tapi kalau kitabnya tebal harus diulang-ulang sampai 10 kali. Nah, cara belajar seperti ini harus dibiasakan oleh setiap santri atau orang yang mengaji. Waqilalan dan dawake as-sabaqu utawi ngaji iku harfun sa huruf wa tikraru utawi balan-baleni iku alfun kaping 1000 wayang bangwilan sayukja ayyab tadi'a apa yen to miwiti sapa muta'alim bisyai'in kelawan ngaji suwiji-wiji yakunu kang ana iku aqraba luwe parak ila fahmihi marang paham ing syekh wa kana syaikhu lan ana sapa syekh fil al-imam al-ustadu kang dadi guru Syarafuddin Kiai Syarafuddin al-Uqaili kang bangsa ukil iku yaqulu dawuh sapa syekh as-sawabu utawi kang bener indi munggo ingsun fi hadza ing dalem iki ma fa'aluhu perkara ning ngaji fa'alahu iku barang kang gawa ing ma sapa masyayikhuna pira-pira guru ingsun fa innahum mongko setuhune
masyayikhuna iku kanu ana sapa masyayikhuna iku yakhtaruna padha milihake sapa masyayikhuna lil mubtadi'i marang wong kang ngawiti ngaji sigharul mabsutati ing pira-pira kitab kang cilik kang lamban li anahu karana setuhune yakhtaruna iku aqrabu luwe parak ilal fahmi marang faham wadhabti lan melanggeri wa abda'u lan luweh ada minal malalati saking bosen wa aktsaru lan luweh akeh wuku'an tumibane. Nah, bahkan ada yang berkata bahwa harus diulang-ulang sampai 1000 kali. Nah, sebaliknya murid itu memulai dari kitab yang lebih mudah dimengerti. Kemudian menurut Syekh Syarifuddin berkata, cara yang paling benar menurut beliau yaitu santri yang baru memulai ngaji sebaiknya meniru kebiasaan yang dilakukan para ulama, yaitu supaya para santri itu memulai dari kitab-kitab yang kecil atau yang paling mudah dipahami. Karena di samping lebih mudah dipahami juga tidak membosankan dan lebih melekat di pikiran. Wayan bagi lan sayukja apa ayu alika yento nyateti sapa muta'alim as-sabaqa ing pengajian ba'da dhabati ing dalem sause melanggeri wal i'adati lan balan baleni kelakuan wal i'adati lan balan baleni kathiran kelawan akeh fa innahu mongko setuhune nyateti iku nafi'un manfaati jiddan kelawan temenan wala yaktubalan ojo nulis sapa al muta'alimu wong kang amri ilmu syai'an ing suwi-wici la yafumu kang ora faham sapa muta'alim fa innahu mongko setuhune nulis yurithu kang ora faham kalalata maringi nulis ad-dhabti ing ketune watak wa yudhibu lan ngilangake nulis alfab nata kang ora paham ing kapinteran wa yudayyi'u lan nyanyiake auqatahu ing pira-pira waktune. Nah, setelah benar-benar hafal dan mengerti, para santri harus mencatatnya. Nah, kenapa harus mencatat? Karena hal itu banyak manfaatnya di kemudian hari. Santri sebaiknya tidak menulis pelajaran yang belum difahami. Sebab menulis hal yang belum difahami itu menimbulkan kerancuan, kemudian menghilangkan kecerdasan dan menyia-nyiakan waktu. Wayan bagi lan sayukja apa ayyajtahida yen mampang sapa muta'alim fil fahmi ing dalem faham minal ustadi saking guru au bit ta'ammuli utawa kelawan angen-angen wat tafakuri lan mikir-mikir wa kasrati lan akeh at-tikrari balan baleni fa innahu mongko setuhune kelakuan idza qalla tatkalane siti apa asabaku pengajiane wa katsura lan akeh apa at-tikraru balan baleni wa ta'ammulu lan akeh angen-angene yuderiku bakal bisa nemu apa pengajiane wa yafhamu lan faham pengajiane. Nah, seharusnya para santri itu berusaha bersungguh-sungguh memahami apa yang diterangkan oleh gurunya karena biar bisa paham. Kemudian diulang-ulang sendiri beberapa kali supaya lebih melekat di pikirannya dan direnungkan supaya benar-benar mengerti karena mendengar satu kalimat lalu dihafal dan dimengerti itu lebih baik daripada mendengar 1000 kalimat tapi tidak paham karena itu dapat menyia-nyiakan waktu.
Qila den dawuhake hifdzu harfaini utawi apal rong kalimat iku khairan luwe bagus min simai katimbang saking krungu wikraini rong karung ilmu wa fahmulan faham harfaini rong huruf iku khairun luwe bagus min hifdi katimbang saking apal wikraini rong karung wa idza tahawana lan tatkalane begampang sapa muta'alim fil fahmi ing dalem paham walam yajtahid lan ora mempeng sapa muta'alim marratan ing saambalan au marratan utawa rong ambalan yang tadu mangko dadi kulina sapa muta'alim dalika ing mengkono tahawan fala yafhamu mangko ora bisa paham sapa muta'alim al kalama ing pengendika al-yasira kang sithik. Nah, dikatakan bahwa hafal 2 huruf lebih baik daripada mendengarkan 20 dan faham 2 huruf lebih baik daripada hafal 2 pikul. Jika seseorang meremehkan pemahaman dan tidak mau berusaha 1 atau 2 kali, maka seseorang itu akan terbiasa seperti itu, sehingga kalimat yang mudah pun akan susah difahaminya. Fayam bagi mangko sayuk apa ayah jatahida yanto mempeng sapa muta'alim wa yad'u halan dunga sapa muta'alim ing Allah wa yatadarra'u lan andepi sapa muta'alim ilaihi maring Allah fa innahu mangko setuhune Allah iku yujibu nembadani wong kang dungo man ing wong kang dungo da'a man ing Allah wala yunayibulan ora tunaake Allah man ing wong rojahu kang arep-arep sapa man ing Allah. Nah, oleh karena itu dia seharusnya berusaha untuk memahami pelajarannya sambil berdoa kepada Allah, dan Allah tidak akan mengecewakan orang-orang yang berdoa kepadanya. Jadi kita harus berdoa supaya ilmu kita itu meresap di pikiran kita. Ansyadana menyake ing ingsun asy-syekh sapa asy-syekh al-imam al-ajal Qawamuddin kang ahli cekarame agama Hammadu bin Ibrahim Kiai Hammad bin Ibrahim bin Ismail As-Saffar imlaan ing syair lil qadi kedue Kiai Pengulu Al-Khalili bin Ahmad As-Sarasi Khalil bin Ahmad As-Sakhrasi. Kemudian syairnya begini. Udumil ilma hidmatal mustafidi wa adim darsahu bi fi'lin himadin wa idza ma hafidta syai'an a'idhu thumma akilhu ghayat at-ta'kidi thumma alikhu ka ta'uda ilayhi wa ila darsihi ala ta'bidi fa idza ma aminta minhu fawatahu fantabit ba'dahu li syai'in jadidin ma'a tikrari ma taqaddama minhu waqtina in li sya'ni hadzal mazidi zakiran nasi bil ulumi litahya la takun min ulin nuha bi ba'idin in katamtal uluma unsita hatta latur ghaira jahilin wa balisdin thummal
tafil qiyamati naran wa talahbat tabil adabi wasyadidi. Ya, arti syair itu Uhdum ngeladeni sapa sira al ilma ing ilmu hikmata kaya oleh ngeladeni al mustafidi wong kang ngalap faedah wa adim lan ngelanggengake sira darsahu ing deres ilmu bi fi'lin kelawan penggawe haimadin kang dan suci. Wa idza malan tatkalane wa idza mahafid talan tatkalane was apal sira syai'an ing suci-wici i'adhu mongko baleni sira ing syai' summa akilhu mongko nuli ngukuhana sira ing syai' ghayatan kelawan katoke ngukuake summa akilhu mongko nuli nyatetana sira ing syai' kai ta'uda supaya bali sira ilahi maring syai' wa illa darsihi lan marang deres ing syai' ala ta'dibi ing atase sak lawase fa idama mongko tatkalane wis ngrasa amintu aman sapa sira minhu saking syai' fawatahu ing fatwa syai' fantabid mongko rerikatan sira ing dalem rerikatan sira ba'dahu ing dalem sausing ngerasa aman sira disyain maring suci-wici jadidin kang anyar ma'atikrari ing dalem sertane baleni ma barang taqaddama kang dingin apa ma minhu saking syai' jadid waktinain lan ngudi hasil li sya'ni mareng kelakuan hadal mazidi iki tambahan. Kemudian Syekh Kiwamuddin Hamad bin Ibrahim bin Ismail As-Saffar membaca syair Qadi Halil bin Ahmad Syarhashi, yaitu arti syairnya itu carilah ilmu dengan sungguh-sungguh sampai kamu merasa nikmatnya mencari ilmu dan tetaplah mempelajari dengan cara yang terpuji. Jika kamu telah memahami suatu pelajaran, maka ulangilah, kemudian kukuhkanlah dan dalam hati sekukuh-kukuhnya. Setelah itu, catatlah ilmu tersebut, karena kalau sewaktu-waktu kamu lupa, kamu dapat membaca catatanmu tersebut. Jika kamu sudah merasa benar-benar mengerti dan tidak khawatir lupa, maka bergegaslah mengkaji pelajaran yang lain dan berusaha untuk mempelajari dan memahami pelajaran yang baru. Zakirin nasa mituturana sira nasa ing menungsa bil ulumi kelawan pira-pira ilmu litahya supaya urip sira la takun aja ana sira min ulin nuha saking wong kang anduweni akal bibaidin iku adom in katamta lamun ngumpatake sira al uluma ing pira-pira ilmu unsita mongko den laleake sira hatta latura sehingga ora dan tinggalake sira ghaira jahilin angin wong kang bodoh wa balidin lan wong kang dedel. Summa uljimta mongko nuli dan kendalane sira fil kiamati ing dalam dina kiamat ang naron ing neraka wa talahabta lan bolat sira bil adabi kelawan siksa asyadidi kang temen. Nah, kemudian arti selanjutnya yaitu amalkan ilmumu kepada manusia agar ilmumu hidup. Jangan sampai menjauh dari orang-orang yang berilmu.
Jika kamu menyembunyikan ilmu, maka Allah akan membuat lupa, sehingga kamu kelihatan seperti orang bodoh dan tumpul akalnya. Dan pada hari kiamat nanti kamu akan dihalangi api nerakanya sehingga tubuhmu hangus. Wala budda lan ora kena ora li talibil ilmi kedua wong kang amri ilmu minal mudzakarati sangking ada eling wal munadharati lan nalar wal mutarahata lan tukar masalah fayambagi mengko saeja apa ayakuna yen ta ana sapa apa ilmu bil idhofi kelawan bengiake ati wa ta'anni lan alon-alon wa ta'ammuli lan angen-angen wa yataharrara lan yen to ngreksa apa ilmu anisya gabi saking ngobah-ngobahake Allah. Nah, para santri atau orang yang mencari ilmu harus sering mendiskusikan suatu pendapat atau permasalahan dengan teman-temannya. Kenapa? Karena diskusi tersebut harus dilakukan dengan tertib atau tenang. Tidak ada kegaduhan, tidak ada emosi. Karena dengan tertib dan tenang dalam berpikir adalah tiangnya musyawarah. Dan tujuan musyawarah adalah mencari kebenaran. Tujuan itu akan terpercaya apabila orang-orang yang terlibat dalam diskusi atau musyawarah tersebut bersikap tenang, berpikir tenang dan lapang dada. Sebaliknya, hal itu tidak akan berhasil apabila timbul kegaduhan dan saling emosi. Fa'in kanat mangkolamun Fa'inal munadharata mongko setuhune adonalar wal mudzakarata lan babantahan iku musyawaratun rembukan wal musyawaratu utawi rembukan iki innama takunu iku angin pemestani ana apa musyawarah tikhroji iku krana amre ngetokake as-shawabi kebenaran wadzalika utawi mengkono ngetokake bener inama iku pestine hal yasulu hasil apa dalika bita'ammuli kelawan angen-angen wa ta'anni lan alon wal insafi lan bengiati walayah sululan ora bisa hasil apa mengkono dalikam apa mengkono ngetake bener bil ghadabi kelawan muring-muring wasyaga bilan ngobah-ngobahake Allah fa in kanat mangko lamun ana apa niyati talibul ilmi minal mubahatsati sangking oleh atau adu pikiran ilzamal khasmi iku ngalahake musuh wa qahratu lan nyereng khasmi la yahillu mongko ora halal apa dalika mengkono ilzam wa inna ma yahillu lan pestine halal apa dalika mengkono ilzam li'idharil haqqi karena ngelahirake hak walat widhu utawi mulas wal hila lan ngerika daya la tajuzu iku ora wenang apa al tamwihu wal hila
fiha ing dalam munadhara illa idza kana angin tatkalane ana apa al khasmu musuh iku muta'annitan angas la taliban ora nupri lil haqqi maring kebenaran. Nah, jika tujuan diadakannya diskusi tersebut untuk saling mengalahkan hujah temannya atau mengalahkan temannya, maka musyawarah itu tidak halal. Diskusi itu halal kalau tujuannya untuk mencari kebenaran, sedangkan menguburkan persoalan atau jawaban, atau memberi tanggapan dengan cara yang tidak semestinya, misalnya bergaduh atau saling emosi, juga tidak halal, kecuali jika orang yang bertanya itu bermaksud untuk mempersulit. Nah, itu tidak akan mencari kebenaran. Wa kana Muhammad bin Yahya lan ana sapa Muhammad bin Yahya iku idza tawajjaha tatkalane madhep alaihi ing atase Muhammad bin Yahya apa al iskalu kemaskilan walam yahdurhu lan dorong teka ing Muhammad bin Yahya apa al jawabu jawabe yaqulu mongko ngucap sapa Muhammad bin Yahya lahu maring musuhe ma utawi barang alzam tahu kang tetepake sira laziman ing ma iku tetep wa ahna lan utawi ingsun fihi ing dalem ma iku naldiran pikir-pikir wa fauqa kulli dhi ilmin lan iku tetep ana ing sadhuwure saben-saben wong kang anduweni ilmu alimun utawi wong kang weruh wa faidatu lan utawi faidae al mutarahati mutahara wal munadharati lan munadharah aqwa iku luwe kuat min faidatan saking faidae mujarradit takrori melulune ambalan baleni li'anna fihi krana setuhune iku tetep ing dalem mutaraha takroron ambalan baleni wa ziyadatan lan nambahi waqilalan den ucapake mutaharatun utawi mutahara saatin sak jam khairun min takrori iku luwe bagus ketimbang ambalan baleni syahrin saulan lakin tetapi ni idakana tatkalani ono apa munadhara ma'a munsifin iku sertane wong kang jejeg salimin tur bagus at-tabai wata'e. Muhammad bin Yahya jika menghadapi pertanyaan yang rumit dan belum bisa menjawab, kemudian beliau berkata kepada si penanya, apa yang Anda tanyakan itu perlu dijawab, tapi karena saya belum bisa menjawab, maka saya pikir terlebih dahulu, sebab di atas orang yang pandai masih ada orang yang lebih pandai lagi. Belajar dengan cara berdiskusi atau bermusyawarah ini lebih efektif daripada belajar sendiri. Sebab di dalam diskusi kita dituntut untuk belajar berpikir dan belajar lebih maksimal. Kemudian ada yang berkata bahwa diskusi sesaat itu lebih baik daripada belajar sebulan, asal diskusi tersebut bersama orang yang sadar dan baik tabiatnya. Iyaka lan wedya sira wal mudzakarata ing mudzakara ma'a muta'annitin ing dalem sertane wong kang angas wairi mustaqimin kang ora jejeg at-tabai watake fa inna tabi'ata mengko setuhune watak iku musriqatan iku bisa nyolong wal akhlaq lan akhlak iku mubta'adiyatun lumaku ing wong liya wal mujawaratalan sesandingan iku mu'athiratun ngelabeti wa fi sya'ri lan iku tetep ing dalam syair alladzi kang dzakara nutur
Khalil bin Ahmad sapa Khalil bin Ahmad fawaidu utawi pira-pira faedah kathiran kang akeh. Kila dan ceritaake al ilmu utawi ilmu min syartihi setengah sangking syarati ilmu liman kedue wong khadamatun kang ngeladeni man ing ilmu iku ja'ala yen to andadekake apa syarat annasa ing menungso kulahum sakabehane nas iku khuddamatun ing pira-pira wong kang ngeladeni man. Nah, kemudian hindarilah bermusyawarah dengan orang yang suka mempersulit masalah orang lain dan tidak baik tabiatnya atau tidak baik wataknya. Karena tabiat atau watak yang buruk itu bisa menular. Seorang penyair berkata, di antara syarat ilmu itu ia menjadikan semua orang sebagai pelayan bagi orang yang melayaninya. Wayan bagi lan sayukjo li talibil ilmi kedua wong kang luru ilmu ayakuna yen ta ana sapa muta'ammilan iku angen-angen fi jami'il awqati ing dalem sekabehane pira-pira waktu fidako aki ing dalem pira-pira lembute. Al-uluma ing pira-pira ilmu wayang tadalan ngulinaake sapa talibul ilmi dalika ing mengkono-mengkono daqaiq fa innama daqaiqul ilmu fa innama yudraku mangkos pestine ditemu apa daqaiku pira-pira lembute ilmu bita'amuli kelawan angen-angen. Walihada lan krono arae iki kila dan ceritaake ta'ammal angen-angen sira tuderik mongko nemu sira walabud dalan ora kena ora minat ta'amuli saking angen-angen qabelal kalami ing dalem sedurunge guneman hatta yakuna sehingga ono apa kalam iku sawaban bener. Fa innal kalama mongko setuhune kalam kasahmi iku kaya panah falabud da mongko ora kena ora min takwimi hi saking jejekake kalam bit'am muli kelawan angen-angen kebelal kalami ing dalem sedurunge kalam hatta yakun hingga kalam iku musyiban bener. Para santri harus senang mengamati atau memikirkan pelajaran-pelajaran yang susah dipahami dan harus membiasakan hal itu. Kenapa? Karena banyak orang yang bisa mengerti setelah ia mau memikirkan. Oleh karena itu, ada seorang yang berkata, perhatikanlah, niscaya kamu akan mengerti. Sebelum berbicara, para santri atau orang yang mencari ilmu harus berpikir terlebih dahulu. Kenapa? Karena ucapannya benar. Karena ucapan itu diibaratkan sebagai panah. Oleh sebab itu kita harus memikirkan ucapan yang akan kita bicarakan supaya tidak salah atau menyakiti hati orang lain. Wa qala lan dawu fi usulil fikih ing dalam kitab usul fikih hadzal aslu utawi iki iku pokok kabiran kang gede wa huwa utawi aslun kabirun iku ayakuna yen ta ana apa kalami al faqihi wong kang alim al munadhiri kang ancara ilmu iku bita'amuli tetap kelawan angan-angan pila den ucapake rasul akli utawi pokoke akal
iku ayakuna nyento ana apa al-kalamu gunemane bit tasab buti iku tetep kelawan ngati-ngati wa ta'amuli lan angen-angen. Kala dawuh sapa wong qailun dawuh sapa wong kang wong kang dawuh usikam kas ingsun finatmil kalami ing dalem runtute kalam bikhamsatin kelawan 5. In kunta lamun ana sapa sira lil musi marang wong kang wasiat asyafiku kang welas iku muti'an anut la taufulan mongko aja lali sapa sira sababal kalami ing sebab guneman wa waqtahu lan waktune kalam wal kaifa lan carane kalam wal kam lan wilangane kalam wal makana lan panggonane kalam jami'an hale sekabehane. Seorang ahli fikih pernah berkata, berpikir sebelum berkata itu sangat penting. Karena para ahli ilmu fikih harus berpikir dahulu sebelum bicara. Nah, kemudian jika kamu mentaati orang yang menasihati dan yang mengasihimu niscaya maka jangan kamu lupakan waktu dia berbicara, kemudian ukuran berbicara dan tempatnya. Wa yakunu lan ana sapa wong iku mustafidan ngalap faedah fi jami'il awqati ing dalam sekabehane pira-pira waktu wal ahwali lan pira-pira keadaan min jami'il asykasi saking sekabehane pira-pira awa-awaan. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al hikmatu utawi hikmah iku dhalatu ngupamani barang ilange al mukmini wong kang mukmin aina ma ana ing endi baila wajadaha nemu sapa wong ing dolah atau barang ilang akhadaha mongko ngalap sapa man ing dolah wakilalan den ucapake khud ngalap sira ma ing barang sofa kang bening apa ma wada lan ninggal sira ma ing barang kadara kang reget apa ma. Para pelajar harus terus berpikir atau mengamati dan terus menambah pengetahuannya setiap waktu dan belajar dari siapapun. Rasulullah SAW pernah bersabda, hikmah mencari ilmu itu diibaratkan barang berharga orang mukmin yang hilang. Maka di mana saja dijumpai atau ditemukan harus diambil. Kemudian ada yang berkata, ambillah apa yang terang dan tinggalkan apa yang suram. Wa sami'tu lan ngrungu sapa ingsun sapa asy-syaikhul imam al-ajali imam ajal al-ustadza kang dadi guru Fahruddin al-Kashani yaqulu kang dawuh sapa Imam Fakhruddin kanat ana sapa jariyae Abi Yusuf rahimahullahu ama iku amanatan dititipake inda Muhammadin ana ing sandinge Muhammad faqala mengko takon laha marang jariyah hal ana ta
apa tahfadina apal siro fi hadzal waqti ing dalem iki waktu min Abi Yusuf halit tetep saking Abu Yusuf fil fikhi ing dalem ilmu fikih syai'an ing suci-suci. Qalat matur sapa Jariyah lamboten illa annahu angin setuhune Abu Yusuf kana ikut ono sapa Abu Yusuf yukariru iku balan-balani sapa Abu Yusuf wa yaqulu lan dawuh sapa Abu Yusuf sahmud dauri utawi bagiane ubengan iku sakiton gugur fahafidha mongko apal sapa Muhammad dalika ing mengkono-mengkono kaul le Abu Yusuf minha saking Jariyah wa kanat lan ono apa muskilah iku ala Muhammadin tetep ing atase Muhammad fartafa'a mongko nuli ilang iskaluhu apa iskali bihadhil kalimate kelawan iki kalimat faulima mongko kena weruan annal istifadatu apa setuhune ngalap faedah iku mungkinatun kongang min kulli ahadin saking saben-saben wong suci. Kala dawuh sapa Abu Yusuf hina ing dalem mangsa ni kila dan ceritakake marang Abu Yusuf lahu marang Abu Yusuf bima sebab apa ada rakta nemu sira al ilma ing ilmu. Kala dawuh sapa Abu Yusuf mas tan kaftu ora wega ingsun wala bakhil tulan ora medit ingsun bil ifadati kelawan aweh faedah. Kemudian Syekh Fahruddin Al-Kashani berkata, budak perempuan Abu Yusuf dititipkan kepada Syekh Muhammad. Lalu Syekh Muhammad bertanya kepada budak itu, apakah kamu pernah melihat kebiasaan dan mendengar perkataan Abu Yusuf sekarang ini? Kemudian si budak ini menjawab, tidak, kecuali dia mengulang-ulang kalimat yaitu bagian daur itu gugur. Kalimat ini dihafal oleh Muhammad, padahal masalah daur ini sukar bagi Muhammad. Maka dengan mendengar kalimat tadi, kesukaran itu hilang. Dari situ jelas bahwa menambah faedah atau pengertian itu dapat dilakukan melalui siapapun. Abu Yusuf pernah ditanya mengenai cara beliau mendapatkan ilmu. Kemudian beliau menjawab, aku tidak pernah enggan untuk menambah pengertian dan aku juga tidak pernah keberatan untuk memberikan faedah kepada orang lain. Wakilalan dan ceritaake li Bani Abbasin maring Ibnu Abbas radhiyallahu an anhu saking radhiyallahu an bima adarakta sebab apa adarakta nemu sira al ilma ing ilmu. Qala dawuh sapa Ibnu Abbas bilisanin kelawan sebab lisan saulin kang akeh wa qalbin lan ati akulin kang akeh mikir wa inna malan pastine diarani sapa talibul ilmu wong kang luru ilmu ma takulu ing aran ma takulu likathroti krana akeh ma yaqulu yen tong ngucap sapa talibul ilmi fi zamani ing dalam zaman al awali kang kuno ma taqulu ing apa fi hadhil mas'alati ngucap sira ing dalam iki masalah wa inna malan pestine tafaqqaha dadi pinter sapa Abu Hanifah bikathratin kelawan sebab akeh al mutarahati wal mudzakarati tegese tukar pikiran fi dukanihi ing dalam tokone Abu Hanifah hina ing dalam mangsane kana ana sapa Abu Hanifah bazzazan iku tukang adol lawon. Kemudian Ibnu Abbas pernah ditanya dengan hal yang sama, kemudian beliau menjawab,
Lisan adalah yang banyak bertanya dan hati yang banyak berpikir. Nah, para santri di zaman dahulu itu sering bertanya dan dengan perkataan begini, bagaimana pendapatmu tentang masalah ini? Kemudian Imam Abu Hanifah menjadi ahli fikih karena beliau sering tukar pendapat di tokonya sambil berjualan kain. Fabihada mongko sebab iki lamu diweruhi anna tahsila apa setuhune hasile al ilmi ilmu wal fikhi lan pinter iku yajtami kumpul sapa tahsil ma'al kasbi ing dalam sertane mergawe wa kana lan ana sapa Abu Hafs al kabiru iku yak tasibu mergawe sapa Abu Hafs wa yukarriru lan baleni sapa Abu Hafs al uluma ing ilmu fa in kana mangko lamun ana apa kelakuan la budda iku ora kena ora li talibil ilmu maring wong kang loro ilmu minal kasbi saking mergawe linafkoti krana kanggo nafkah iyalihi pira-pira berayati talib wa ghairihi lan liyane iyal falyaktasib mongko nyeyak mergawe talib lan nyeyak bolan baleni talib wal yukarir lan balani talib wala yaksalulan ojo aras-arasen. Nah, dari kisah ini bisa diketahui bahwa mencari ilmu itu bisa sambil bekerja. Selain itu, Abu Hafs al-Kabir bekerja sambil mengulang-ulang pekerjaannya. Maka, apabila keadaan menuntut seorang santri untuk bekerja, untuk menafkahi keluarganya atau yang lainnya, maka bekerjalah, tapi jangan lupa belajar dan jangan sampai bermalas-malasan. Walai salan ora ono iku lisahihi kedue wong kang waras al badani awake wal akli lan akali apa udrun alasan fitarki ing dalam ninggal at-ta'alumi ngudi ilmu wat tafaquhi lan ngerteni ilmu fikih fa innahu mangko setuhune kelakuan la yakunu iku ora ana sapa man iku afqara luwe fakir min Abi Yusuf ketimbang saking Abu Yusuf walam yamnahu lan ora nyegah ing Abu Yusuf dalika ing mengkono fakir minat tafakuhi saking ngudi ilmu fikih. Faman kana mangko utawi wong iku kana ana lahu kedue wong apa malun kathirun bondo kang akeh. Bani amal malu mangko sak bagus-baguse apa almalu bondo as-shalihu kang bagus lirrajuli kedue wong lanang as-shalihi kang bagus kila dan dawi li alimin maring wong alim bima sebab apa adarakta nemu sira al ilma ing ilmu kala dawu sapa alim bi abi ghanin sebab bapak kang soge li annahu karana setuhune abi ghani kana iku ana sapa yes tani'u iku gawa kebagusan sapa Abu Ghani bihi sebab soge ahlal ilmi ing ahli ilmu wal fadli lan ahli utama fa inna mongko setuhune gawe kebagusan iku sababu ziyadati dadi sebab tambahi ilmu
li'annahu karena setuhune gawe kebagusan iku syukrun syukur ala ni'mati akli ing atase nikmat oleh diparingi akal wal ilmi lan ilmu wa innahu lan setuhune syukur iku sababu ziyadati dadi sebab tambah-tambahe didhawuhake. Bagi orang yang memiliki sehat jasmani dan rohani, tidak ada alasan untuk meninggalkan belajar. Karena tiada seorang pun yang lebih miskin daripada Abu Yusuf, tapi beliau tetap mau belajar meskipun miskin. Barang siapa berharta banyak atau memiliki kekayaan yang banyak, maka sebaik-baik harta tersebut yang dimiliki orang saleh ialah harta yang dihabiskan untuk mencari ilmu. Ada seorang alim ditanya, dengan apa Anda memperoleh ilmu? Beliau pun menjawab, karena saya mempunyai ayah kaya. Ayahku memberikan atau menggunakan hartanya untuk orang-orang alim atau mulia, untuk mengembangkan ilmu pengetahuan. Kila dan dawuhake qala wis dawuh sapa Abu Hanifah innama adraktu angin pestine nemu ingsun al ilma ing ilmu bilhamdillah sebab muji lillahi maring Allah wa syukri lan syukur maring Allah fakul lama mangko semangsa fahim tu mangko fahim ingsun wa ufik tulan diparingi pitulung ingsun ala fikhin ing atase fikih wa hikmatin lan hikmah. Fakultu mangko ngucap sapa ingsun alhamdulillah. Fazdada mangko ditambah apa ilmu ingsun. Diriwayatkan bahwa Abu Hanifah berkata, saya memperoleh ilmu karena saya selalu memuji dan bersyukur kepada Allah. Jika saya dapat mengerti suatu masalah atau bertambahnya ilmu, maka beliau itu selalu mengucapkan alhamdulillah. Sebab itu Abu Hanifah ini ilmunya semakin banyak. Wah kadalan kaya mengkono mazkur yang bagi sayuk coli talibil ilmi kedua wangkang luru ilmu apa ayash tagila yang to ketungkul apa sapa talib bisyukri kelawan syukur bil lisani kelawan lisan wal janani lan kelawan ati wal arkani lan pira-pira anggota wal mali lan bondo wal yara lan ningali sapa talib al fahma ing faham wal ilma lan ilmu wat taufiqa lan pitulung minallahi saking Allah wa yatlubu lan yantau nuprih sapa talib al hidayata ing hidayah minallahi saking Allah bid du'ai kelawan doa lahu maring Allah wat tadarru'i lan DP ilaihi maring Allah fa innallaha mangko setuhune Allah iku hadin nuduhake manis tahdahu ing wong kang amrih pituduh sapa man ing Allah. Orang yang mencari ilmu harus selalu bersyukur kepada Allah, baik dalam bentuk ucapan, hati, maupun tindakan nyata atau perbuatan. Harus yakin bahwa pengertian, pengetahuan, dan taufik itu hanya dianugerahkan dari Allah. Harus memohon petunjuk kepada Allah dengan berdoa dan merendahkan diri kepadanya. Karena Allah selalu menunjukkan jalan kepada orang-orang yang mau memohon kepadanya. Fa ahlul haqqi mangko utawi ahlul haq wahum utawi ahlul haq iku ahlus sunnati ahlus sunnah wal jamaati wal jamaah iku talabu padha nuprih sapa ahlul haq al haqqa ing haq minallahi saking Allah al haqqi kang haq al hadi kang nuduhake tur al mubini tur kang pertelaake al asimi kang ngreksa
Fahadahumullahu mangko nuduhake ing ahlil haq sapa Allahu Allah wa asamahum lan ngreksa sapa Allah ing ahlil haq anit dalalati saking kesasar. Wa ahlud dalalati lan utawi wong kang ahlu kesasar iku ajabu padha gawe ake sapa ahlud dalalah biraihim kelawan panemuake sapa ahlul haq wa aqlihim lan akali ahlul haq wa talabulan padha nyopre padha luruh al haqqa ing kebenaran minal mahluki saking makhluk al ajizi kang apes wa huwa utawi makhluk al aqlu iku akal. Kaum ahlu sunnah wal jamaah memohon kebenaran kepada Allah yang maha besar, maha bertunjukkan, maha memberi keterangan, lagi maha melindungi. Lalu mereka pun diberi petunjuk dan dilindungi dari kesesatan atau dari kejelekan. Seorang ahli bid'ah selalu mengagumi pendapatnya sendiri dan mengendalikan akal dalam mencari kebenaran. Di annal akla karena setuhnya akal iku la yudariku ora bisa ngilang akal jami al asyai ing sekabehane suci-wici. Fahujibu mongko padha kalengan sapa ahlu dalalah wa ajazulan pada apes wa dallu lan pada sasar sapa ahlu dalalah wa dallu lan pada sasar lan pada nyasarake. Qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man utawi sapa arafa wong kang weruh sapa man nafsahu ing awake man faqad arafu mangko teman-teman weruh sapa man rabbahu ing pangerane man faida arafa mangko tatkalane weruh sapa man ajza ing apese nafsihi awake man arafa mangko weruhake sapa man kudrata ing kudrata wahilan ing kudrate Allah wala ya tami dalan yen ta ora tetangganan sapa talib ala nafsihi ing atase awake talib wa aqlihi lan akali talib bal yatawakkal balik pasrah sapa talib ala Allahi ing atase Allah wa huwa mangko utawi Allah iku hasbuhu nyukupi sapa man wa yahdi lan nuduhake sapa Allah ing man ila syaratil mustaqim maring dalan kang lurus. Waman lan utawi sapane uang kana iku ana sapa man iku lahu tetep keduwe man apa malun arto fala yabkhal mangko aja medhit sapa man. Nah, padahal akal itu lemah, tidak mampu menguasai segala sesuatu, sebagaimana halnya penglihatan yang tidak mampu melihat segala sesuatu. Oleh karena itu, mereka terhalang dari kebenaran, lemah, sesat, dan menyesatkan. Lalu Rasulullah SAW bersabda, barang siapa mengenal dirinya, maka sungguh akan tahu Tuhannya. Dan jika dia tahu kelemahan dirinya, maka dia tahu sifat kekuasaan Allah. Seorang yang mencari ilmu tidak boleh mendewakan akalnya, tapi harus berserah diri kepada Allah dan harus mencari kebenaran dari Allah. Barang siapa berserah diri kepada Allah, maka Allah akan mencukupinya dan akan ditunjukkan ke jalan yang lurus. Dan barang siapa yang berharta, maka janganlah seseorang itu kikir atau bakhil. Wayan bagilan sayukjo ayata awada apa yen to nyono nyuwun ngarep pareksa sapa man billahi kelawan Allah minal bukhli saking medhit. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam dawuh sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayyudain tawean di penyakit
iku adwa luwe ngekarake minal bukhli saking bakhil. Nah, kemudian para orang yang mencari ilmu harus memohon perlindungan kepada Allah dari sifat kikir. Nabi Muhammad SAW bersabda, tidaklah ada penyakit yang lebih parah daripada kikir. Wa kana lan ana sapa Abu Syekh al-Imami Imam al-Ajalu Syamsul A'immati Imam Ajal Syamsul A'immah al-Halwani iku fakiran fakir. Yabi'u hali adol sapa Syekh Imam al-halwa'a ing manisan. Wa kana lan ana sapa Imam Ajal Syamsu A'imah iku yoti miwiyake sapa Syekh A'imah al-fuqaha'a ing ahli fikih. Minal halwa'i saking manisan. Wa yaqulu lan ngendika sapa Syekh Imam al-Ajali Syamsul A'imah uda'u doa ke sira kabeh al ibni marang anak ingsun fa barakati mongko kelawan barakai judihi lumane sapa Imam A'imah wa tiqadihi lan i'tiqadi A'imah wa syafaqatihi lan walasi Abu Syekh wa tadarruihi lan oleh andepi Abu Syekh Imam A'imah. Nala mongko mekole ibnuhu sapa putrane A'imah ma ing barang nala kang wis mekole apa ibnuhu wayashtari lan yen tuku sapa talib bil mala kelawan arta al kutubah ing pira-pira kitab wayastaktibalan nyento nulis sapa talib fayakunu mangko ana istiktab aunan iku dadi pitulung alat ta'alumi ing atase ngudi ilmu wat tafaqquhi lan ngerteni ilmu fikih. Ayah Syekh Syamsul A'imah al-Halwani itu adalah seorang fakir, kerjanya menjual manisan. Beliau suka memberikan manisan itu kepada fuqaha atau ahli fikih sambil berkata kepada mereka, doakanlah anakku. Nah, kemudian berkat kemurahan hatinya dan kemantapannya serta belas kasihnya, maka putranya berhasil mencapai apa yang dicita-citakan, yaitu sembuh dari penyakitnya. Para pencari ilmu harus rajin membeli kitab dan menyuruh orang lain untuk menuliskan kitab karena hal itu membantu mempermudah mengaji dan belajar ilmu fikih. Waqad kana lan teman-teman ono li Muhammad bin Hasan kedua Muhammad bin Hasan apa malun arto kathirun kang akeh hatta kana sehingga ono iku lahu tetep kedua Muhammad salasumiatin telung atus minal hukalai kang tetep saking pira-pira wong kang padha jaga alamalihi ing atase artane Muhammad fa anfaqahu mongko nanjakake sapa Muhammad kullahu ing sekabehane mal fil ilmi ing dalam ilmu wal fikih lan ilmu fikih walam yabqa hale ora tetep lahu kedue Muhammad apa saubun dodote nafisun kang bagus farahu mangko ninggal sapa Muhammad Abu Yusuf fi taubin ing dalam dodote kholikin kang amot kang amah fa arsala mangko utusane Muhammad ilahi maring Muhammad siaban ing pira-pira dodot nafisatan kang bagus falam yakbalha
mongko ora gelem nerima sapa Muhammad ing atur-atur. Muhammad bin Hasan adalah seorang yang kaya raya, sehingga untuk mengurus hartanya, beliau ini memerlukan 300 orang untuk menjaga hartanya. Lalu semua hartanya itu didermakan untuk mengembangkan ilmu pengetahuan. Lalu semua hartanya itu didermakan sehingga beliau tak memiliki sepotong pakaian pun yang bagus. Kemudian suatu ketika Abu Yusuf melihat beliau ini mengenakan pakaian bertambal, maka ia lalu mengirimkan kepada beliau pakaian yang bagus, namun beliau menolak pemberian itu dengan halus. Faqala mangko dawuh sapa Muhammad, ajil agi-agi sira lakum kedue sira kabeh. Wa ajil lan nyumaya sira lana krana ingsun. Wala allahu lan menawa Muhammad iku inama pestine lam yaqbalhu ora nerima sapa Muhammad hu ing atur-atur wa in kana lan senajan ana faqulu qabulu apa nerima al hadiyata ing hadiah iku sunnatun sunnah lima krana barang ro'a kang ningal sapa Muhammad anna ing setuhune fi dalika iku tetep ing dalem nampa hadiah ana linafsihi kedue awak dhewene Muhammad. Faqala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laisa ora ana iku lil mukminina iku tetep kedue wong kang mukmin. Apa ayyudzillah nyento ngasarake Muhammad mukmin nafsahu ing awake mukmin. Lalu beliau berkata, kalian telah diberi harta dunia, sedang aku akan diberi harta di akhirat nanti. Menerima hadiah tersebut menurutnya hanyalah menghinakan dirinya sendiri, sekalipun belum tahu bahwa dirinya itu menerima hadiah itu sunnah. Belum tahu menerima hadiah itu sunnah atau gimana. Kemudian Rasulullah SAW bersabda, tidak layak orang mukmin menghiraukan dirinya. Wa hukiyalan dan ceritaake anna fahzal islami sapa setuhune fazal Islam al-arsabandi jama'a kusyura iku ngumpulake sapa fazal Islam arsabandi kusyura ing pira-pira kulit al-batihi semangka al-mulkata kang dibuang fi makani ing dalam panggonan kholin kang sepi. Fa'akalaha mongko dahar sapa Fahzul Islam ing kulit tis mongko fara'atahu mongko ningali sapa Fahzul Islam Arsyabandi jariyatun sapa jariyah fa'akhbarat mongko nyeritakake sapa jariyah bidzalika kelawan mengkono-mengkono oleh weruh maulaha ing bendarane jariyah. Fattakhadha mongko tumandel sapa lahu krana Abu Fazal Islam. Dakwatan ing andungan. Fada'ahu mongko ngatur sapa maulah ing Fazal Islam ilaiha maring dakwah. Falam yakbal mongko ora kersa nampa sapa Fazal Islam dihada marang iki dakwah. Wa kadalan kaya iki kesebut yang bagi sayuk jali talibil ilmi kedua wong kang nguru ilmu ayakuna apa yen ta ana sapa talib dahimmatin iku anduweni sejo aliyatin kang luhur layat ma'u hale ora arep-arep sapa talib fi amwalinasi ing dalem pira-pira artane menungso. Qala
Qala alaihi salatu wassalam, dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, iya ka ing awak sira, iya ka ing awake sira wa tama'alan ing tamak, fa innahu mongko setuhune tamak fakrun iku fakir, hadiran kang hadir, wala yabkhalulan ora medit sapa talib bima kelawan barang indahu kang ana ing sandinge talib, minal mali bayane saking arta, bal yunfiqa balik nafakake sapa talib ala nafsihi ing atase awak dhewene talib, wa ala ghairihi lan ing atase liyane talib. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annasu utawi menungsa kulluhum sekabehane menungsa fil fakri iku tetep ing dalem fakir, makhafatan karana wedi al fakri ing fakir, wa kanu lan ana sapa nas fi zamani ing dalem zaman al awali kang kuno iku ya ta'alamuna padha sinau sapa nas al hirfata ing penggawean. Sumaya ta'alamuna mangko nuli padha sinau sapa nas al ilma ing ilmu, hatta la tatma'u mangko sehingga ora padha tamak sapa nas fil amwali nasi ing dalam pira-pira artane nas, wa fil hikmati lan ing dalam hikmah man utawi sapane uang istauna lamun iku cukup sapa man bimalin nasi kelawan artane menungso, iftaqara mangko fakir sapa man, wal alimu utawi wong alim iku idza kana tatkalane ana sapa alim tamaan iku wakeh tamak, laya beko mongko ora tekan lahu kedue alim hurmatul ilmi apa kamulyaan ilmu, wala yaqululan orang ngucap sapa alim bil haqi kelawan sak benere, wali hadalan karena iki kana ana iku nyuwun ya ta'awanu pangreksa lusahibu sapa wong kang gawe kagemengan syarak, wa yaqulu lan dawuh sapa a'udzu billahi nyuwun pangreksa ingsun ing Allah min tamain saking tamak yudini kang marekake tamak ila tabain maring watak Allah. Seorang laki-laki berkata kepada Mansur al-Hallaj, Tuhan, sudahilah berwasiat kepada saya. Kemudian beliau menjawab, sibukkan nafsumu, sebab jika dia tidak kamu sibukkan, justru dia yang menyibukkanmu. Jadi setiap orang harus menyibukkan dirinya dengan amal-amal yang baik dan tidak menuruti hawa nafsu. Orang berakal tak layak cemas dengan urusan dunia, sebab susah itu tidak dapat mengusir musibah dan tiada gunanya. Bahkan malah membahayakan hati, akal, dan badan, dan dapat menghapus amal baik. Seharusnya seorang muslim itu prihatin memikir urusan akhirat, itulah yang lebih manfaat. Wa amma qauluhu lan anapun utawi dawuhe Nabi, inna minad dunubi setuhune iku tetep saking pira-pira dosa, dunuban ana pira-pira dosa la yukaffiruha kang ora bisa ngeluyurung apa dunub illa hamul ma'isyah angin apa merhatekake penguapa jiwa. Fal muradu mongko iku kang dikerepake minhu saking ham qadar hammi iku kira-kirane merhatekake la yukhillu kang ora ngreksake apa ham bil a'malil khair kelawan pira-pira amal kang bagus, wala yushghilalan ora nungkulake sapa ahad alqalba ing atine syughlan ing
kelawan ketungkul bakhilu kang dadi rusak bi ikhdoril qalbi hadire ati fi sholati ing dalam sholat fa inna dzalika mangko setuhune mengkon fa inna dzalika mangko setuhune mengkono al qadara minal hami bayani merhatiake wal qasdilan bejo min a'malil akhirati iku tetep saking pira-pira amal akhirat. Nabi Muhammad SAW bersabda, sesungguhnya di antara dosa-dosa itu ada dosa yang tidak dapat terhapus kecuali dengan perhatian soal mencari nafkah. Maksud sabda ini adalah prihatin yang tidak melalaikan amal-amal baik dan tidak melalaikan hati dari mengingat Allah pada waktu salat. Boleh memikirkan soal rezeki asal tidak sampai lupa kepada Allah ketika sholat, maka yang demikian itu tergolong amal akhirat. Walaupun dalam ora kena ora li talibil ilmi maring mangkang luru ilmu min taklil alaki saking ngendika pira-pira perkara kang ngalang-ngalangi ad-dun wiyata kang bangsa dunya biqadril wus'i kelawan sekedar kekuatan walihada ikhtaru lan krana iki taklil padha milih ulama al-ghurbata ing ngumbara wala budalan ora kena ora li talibil ilmi mari wong kang loro ilmu mintahammuli saking betahake al-masyaqqati rekoso wan naswabilan kangelan fi safari ta'alumi ing dalam lelungan luru ilmu kama kaya barang kala ngendika ing Musa alaihi salam Nabi Musa alaihi salam fi safari ta'alumi ing dalam lelungan luru ilmu walam yunkol lan ora dinukil anhu saking Musa dalika mengkono ngreksa fi ghairihi ing dalem liyane safari ta'alum minal asfari bayani pira-pira lelungan laqad laqaina nyekto teman-teman tetemu ingsun min safarina saking lunga ingsun hadza nasaban iki lelungan luru ilmu ing kangelan liya'lama supaya ngerti sapa talib anna safara ta'alumi setuhune luru ilmu la yakhlu iku ora asepi apa safari ta'alum anit ta'abi saking kangelan li anna talabal ilmi setune nyulur ilmu iku amrun adimin perkara kang agung wa huwa utawi talibul ilmi iku afdalu luwe utama minal ghazawati saking pira-pira perang inda aktsarul ulama'i ing dalem mungguwe ake-ake ulama wal ajru utawi ganjaran ala qadri ta'abi iku tetep ing atase kira-kirane kangelan wan naswabilan kepian faman mongko utawi sapane wong iku sabar sapa man dalika ing ngatasé mengkono kepiahan wajada mengkono sapa man ladzatal ilmi ing enake luru ilmu tafutu halik ngunggulake ilmu saira ladate ing sekarine pira-pira kaenakan dunya. Kemudian para pencari ilmu harus mengurangi hubungan dengan urusan dunia sesuai kemampuannya. Oleh karena itu, para ulama memilih menyendiri dan menjauhi dari pergaulan santri. Santri harus tahan menderita di saat pergi untuk menuntut ilmu. Sebagaimana yang disabdakan Nabi Musa ketika menempuh perjalanan untuk berguru kepada Nabi Khidir. Perjalanan Nabi Musa ini mencari ilmu yang diabadikan dalam Al-Quran. Beliau berkata, sungguh benar-benar aku telah merasakan payah dalam perjalanan ini. Hal ini supaya diketahui bahwa pergi menuntut ilmu itu tidak lepas dari kesengsaraan. Karena menuntut ilmu itu
urusan yang amat besar dan lebih utama daripada perang. Dengan demikian, menurut para sebagian ulama, dan pahala itu menurut berat ringannya kesengsaraan yang dialaminya. Orang yang tabah menghadapi kesulitan dan penderitaan dalam mencari ilmu, niscaya ia akan merasakan lezatnya ilmu, yang mana lezatnya itu tidak ada bandingannya di dunia. Walihada lan karena iki wujida ladzatil alami kana ono sapa Muhammad bin Hasan al-Hasani iku ida sahara tatkalani melek sapa Muhammad al-layaliya ing pira-pira bengi al-nalla mengko udar lahu kedue Muhammad al-muskilatu apa pira-pira perkara kang angel. Yaqulu dawuh sapa Muhammad, aina abna'u iku ing endi utawi pira-pira putrane sapa al-muluki pira-pira ratu min hadhi ladati saking ikilah pira-pira ladat. Kemudian Imam Muhammad jika belajar sampai larut malam lalu menemukan jawaban yang menjadi kesulitannya. Dia berkata, di mana kenikmatan putra-putra raja jika dibanding dengan kenikmatan yang kini aku rasakan, yaitu kenikmatan mencari ilmu. Wain bagilan saik coli talibil ilmi maring ngongkang luru ilmu an la yashtagila apa yang ta ora ketungkul sapa talib bisain kelaman suci-suci akhara kang weneh ghairil ilmi kang sakliyane ilmu wala yu'ridalan ora mingu sapa talib anil fikih saking ilmu fikih. Qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna shana atana setuhne pira-pira panggawean ingsun hadhihi ing iki sonaat minal mahdi iki saking bandulan ilalah di saking liang lahat. Faman mangka utawi sapane uang arada iku ngerepake sapa man ayat seruka ing nyento ninggalake sapa man ilmuna ing ilmu ingsun hada saatan ing iki ilmu fikih saatan ing sak jam fal lihat seruk mengko becik ninggalake ilmu ing man saata ing dalam mangsa mati. Wadakhalan melebu sapa fakihu ahli fikih wa huwa lan utawi fakih iku Ibrahim bin al-Jurrah ala Abi Yusuf ya'udu fi maradi ing dalam kera mautihi sebab sedane wa huwa lan utawi Nah, para pencari ilmu seharusnya tidak menyibukkan diri kecuali hanya untuk menuntut ilmu fikih. Syekh Muhammad berkata, kerjaan kami ini yaitu menuntut ilmu adalah sejak dari ayunan buayan ibu hingga ke liang lahat. Oleh karena itu, orang yang berhenti mencari ilmu sesaat saja, maka dia telah mati sesat. Suatu ketika ada orang ahli fikih menghadap Syekh Abi Yusuf, namanya Ibrahim Al-Jarrah. Kemudian dia datang untuk menjenguk Abi Yusuf yang sedang sakit yang menyebabkan wafatnya beliau. Kemudian beliau bertanya kepada Syekh Ibrahim, mana yang lebih utama, melempar jumrah sambil mengendarai unta atau sambil berjalan kaki? Kemudian Syekh Ibrahim menjawab. Lalu Abi Yusuf menjawab sendiri bahwa melempar jumrah sambil jalan kaki lebih utama dari lebih utama dan lebih dicintai oleh Nabi dan sahabatnya. Kemudian bab yang ke-8 yaitu faslun fi waqti tahsili atau waktu-waktu belajar ilmu. Faslun utawi iku fasal fi waqti tahsili kang tetep ing dalem nerangake waktune ngasilake ilmu. Qila dan ucapake waktu tahsili utawi waktune
ngasilake ilmu iku minal mahdi awet saking bandulan ilalahdi hingga mati. Dakhalal Hasanu malbu sapa Hasan bin Ziyadah fit tafakuhi ing dalam ilmu fikih wa huwa hale utawi Hasan sapa wa huwa ibnu Thamanina iku umur wong 8 taun. Walam yabit lan ora turu sapa Hasan alal firasyi ing atase lemek ing arba'ina sanatan ing dalem mangsa 40 taun. Wa afta mongko aweh pitu sapa Hasan ba'da dalika ing sakwuse mengkono lam yabut il akhirih arba'ina ana ing mangsa 40 apane sanatan taune. Wa afdalulan utawi luwe utamane apane auqati pira-pira waktu syahru syababi luru ilmu iku syahru syababi kawitane 6 wa waktu sahari lan waktu sahur wa bainal isya'aini lan ana ing antarane isya wayan bagi lan sayukja ayastagrika apa yen to ngentekake sapa talib ing ilmu fi jami'il auqatihi ing sekabehe pira-pira waktune ngasilake ilmu. Faida malah mongko tetkalane dadi bosen sapa talib min ilmin sangking ilmu yashtagilu mongko ketungkul sapa talib bi ilmin kelawan ilmu akhara kang liya. Wakana Ibnu Abbasin radhiyallahu anhu lan ana sapa Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma idza malat iku tetkalane bosen sapa Ibnu Abbas minal kalami saking guneman yaqulu mangko dawuh sapa Ibnu Abbas hatu nekaake sira kabeh diwanus syu'ara'i ing bukune pira-pira ahli syair. Wakana Muhammad bin Hasan lan ana sapa Muhammad bin Hasan layanalu iku ora turu sapa Muhammad bin Hasan alaila ing dalem wengi. Wakana yadaulan ana sapa Ibnu Hasan iku yadau andele sapa Ibnu Hasan indahu ana ing sandingi Ibnu Hasan dafaira ing pira-pira bukune. Wakana idza malalan ana sapa Ibnu Hasan iku tatkalane bosen sapa Ibnu Hasan min nawain saking siji werna yang duru mengko ninggal sapa Ibnu Hasan fi nawain ing dalam werna akhara kang liya. Wakana yadaulan ana sapa Ibnu Hasan iku wadau andele sapa Ibnu Hasan indahu ing ana ing sandingi Ibnu Hasan almaa ing banyu wa yazilu lan ngilangi sapa Ibnu Hasan naumahu ing ngantuke Ibnu Hasan bil mai kelawan banyu. Wakana lan ana sapa Ibnu Hasan iku yaqulu dawuh sapa Ibnu Hasan anau utawi ngantuk iku minal hararati saking panas. Fala budda mongko ora kena ora min daf'ihi saking nolak bilma'i kelawan banyu albarodi kang adem. Nah, menuntut ilmu itu diwajibkan dari ayunan atau dari anak-anak sampai ke liang lahat atau sampai mati. Kemudian Hasan bin Ziyad tetap belajar ketika berusia 80 tahun. Dia tetap tidak pernah nyenyak tidur selama 40 tahun. Setelah itu dia berfatwa selama 40 tahun. Masa muda harus digunakan untuk menuntut ilmu dengan sebaik-baiknya. Adapun waktu belajar yang paling baik ialah menjelang waktu subuh dan antara waktu maghrib dan isya. Jadi dua waktu itu adalah waktu yang efektif untuk belajar. Para santri harus memanfaatkan seluruh waktunya untuk belajar. Apabila bosan dalam belajar, maka hendaklah belajar ilmu yang lain. Ibnu Abbas
Jika jenuh berkata, berbukalah kemari buku ciptaan para penyair. Muhammad bin Hasan setiap malam tak pernah tidur. Di sampingnya disediakan beberapa buku. Apabila beliau merasa bosan mempelajari satu ilmu, maka beliau berganti dengan ilmu yang lainnya. Beliau juga menyediakan air di sampingnya. Apabila beliau merasa mengantuk, air tersebut diminum. Beliau berkata, kantuk itu timbul dari panas, maka harus ditolak dengan air dingin. Sekian penjelasan dari saya. Apabila ada salah kata, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.